Wejangan kanggo mangerteni marang kuwasaning Gusti. Nyiptakake ukuming agama kejawen kang ana 8 perkara kanggoning bangsa Jawa. Kejawen iku singkatan saka unine huruf kejawen kang ana 8 huruf. Mula ana cacah 8 rukune hukum kejawen yaiku: 1. Ka artine kahuripan utawa kehidupan. Enotok artine jati diri utawa asal usul. Dawuh artine perintah. Jeso artine pegangan. Angger-angger artine ketetapan. Wohono artine firman. Elok artine keajaiban. Nowoso artine keperkasaan. Kula berusaha supaya wong Jawa do mangerteni arti kang sejati kata huruf kejawen. Najan ana perangane wong Jawa kang padha nyepelekne nganggep ukara kuwi gur otak-atik gatuk. Tapi ya sakkarepe sampean sing do ngomong ngono iku. Kabeh manungsa bakal nanggung dhewe-dhewe apa kang dadi unine. Dono 1 ayat kapisan kahuripan utawa kehidupan. Amung Gusti ingkang Maha Kuwasa nyiptakake kahuripan sarta ukume kahuripan kanggoning bangsa Jawa kang wis katulis dening Jabarala, Makahala, Hasarapala, Hajarala. Wekasaning Gusti, tresnaha marang kahuripan sira, banjur tresnaha marang sakpadha-padhaning urip. Dono 2 enotok artine jati diri utawa asal usul. Gusti ingkang welas asih lan maha kuwasa, ingkang kuwasa nyiptakake Jabarala, Makahala, Hasarapala, Hajarala, kang diutus Gusti jaga kahuripaning bangsa Jawa. Wekasaning Gusti, ngelingono marang asal usul sira, aja tumindak ala marang kahuripan sira, semono uga marang jalma manungsa. Dono 3 dawuh artine perintah. Gusti ingkang welas asih lan maha kuwasa, ingkang kuwasa ngutus Hasarapala kanggo aringi pangelingan marang bangsa Jawa supaya bisa mangerteni marang ujuding rasa. Wekasaning Gusti, tumindaka kang jujur marang rasa sira, awet rasa kuwi cahyaning Gusti kang maha suci, kang manggon ana ing raga sira, aja diregetake. Dono 4 jeso artine pegangan. Gusti ingkang welas asih lan maha kuwasa, kang kuwasa nyiptakake sedulur 4 supaya bangsa Jawa bisa mangerteni marang kuasane kang diparengake Gusti nalika isih ing bumi suci. Wekasaning Gusti, tumindaka kang becik marang sedulur 4 kang asmane Jabarala, Makahala, Hasarapala, Hajarala. Dono 5 angger-angger artine ketetapan. Gusti ingkang welas asih lan maha kuwasa supaya bangsa Jawa bisa nyirnakake sengkoloning kahuripan kang katon uga kang ora katon, kang tekane saka setan, uga marang kasengsaraning sukma yen wis bali marang kuasaning Gusti. Wekasaning Gusti, tumindaka kang nastiti marang sengkoloning kahuripan supaya yen sira bali ana ing ngarsaning Gusti, sukma sira bisa sempurna. Dono 6 wohono artine firman. Gusti ingkang welas asih lan maha kuwasa, ingkang kuwasa paring donga lan basa ngawi ghaib marang Jabarala, Makahala, Hasarapala, Hajarala, supaya bangsa Jawa bisa mangerteni marang kuasane sedulur 4 lan bisa cedhak marang Gusti. Wekasaning Gusti, tumindaka kang sabar yen kahuripan sira ing bebayan, gunakake kadegdayan sira, bebayan apa wae bakal sirna saka kahuripan sira. Dono 7 elok artine keajaiban. Gusti ingkang welas asih lan maha kuwasa,
ingkang kuwasa paring pangaksuma marang bangsa Jawa, supaya yen bangsa Jawa nduweni kesalahan bisa ngakoni kesalahane marang kahuripane lan nenuwun marang Gusti. Wekasaning Gusti, tumindaka kang becik, aja nuruti angkara murka kang tekane saka setan, awit kasengsaran kang teka kanggo kahuripaning sira, kang bakal nyangga anak lan putu sira. Dono 5. Nawasa, artine keperkasaan. Gusti ingkang welas asih lan maha kuwasa, ingkang kuwasa nyempurnakake saisining raga kang ana ing kahuripaning bangsa Jawa, bali sempurna marang kahananing Gusti kang maha kuwasa. Wekasaning Gusti, tumindaka kang sempurna marang wujuding kahuripan, budi, rasa, pikiran lan angen-angen, awit Jabarala, Makahala, Hasarapala, Hajarala, kang bakal barengi lan nyaksekake marang pisahing sukma lan raga sira. Ajaran luhur sing diparengake Gusti kanggo wong Jawa kuwi sejatine padha karo sing dianut para leluhur, para raja wali tanah Jawa, nanging gur beda penyebutane sing diajarke Gusti kanggo umat liyane, kayata penyebutan malaikat papat. Jabarala disebutke Jibril, Makahala disebutke Mikael, Hasarapala disebutke Israel, Hajarala disebutke Israfil. Kuwi padha dene upama Arjuna kasebut Janaka, Permadi lan sapiturute. Mugi uripe jalma manungsa Jawa tansah padha elin marang hukum lan kuwasaning Gusti. Temah antuk karahayon urip ing bumi mulya saiki, ugi slamet rahayu ing bumi sentosa mangke.